Edian. Lah. Ora ngajar. Nyang rae kok gatel. What? Modian kowe. Aduh, yo. Wah. Loh. Ah! Wait! Mas Antareja Yayi Wisanggeni lawan sira Yayi Antasena. Yo. Ana dawuh mapa? Yayi Prabu. Ya ana dawuh mapa, Kakang? Ya ning apa, Kang? Iya. Kang Mas. Keparenga kula badhe nyuwun timbangan kelawan jengandika Kang Mas Sabta Bumi. Ya piye Yayi? Menika Narendra Tunggarana Prabu Kahana mbalela mboten ngaturaken bulu bekti dhateng Traju Tresna mangka nyatanipun Tunggarana menika jajahan negari Pringgondani nawala kekancinganipun wonten saha kula sampun nyemrapi piyambak. Kakang Gatut piye Wisanggeni? Mungguhe ngaku ya Kakang. Iya. Yen aku dudu bab perkara layang kekancingan, sebab layang kekancingan mau sapa wae iso gawe alias bisa dipasu. Betul, aku setuju. Saiki layang abal-abal kuwi enek. Saiki apa to sing ora dipasu? Ayo, do pikiran. Wis. Kabeh dipasu ben ketok ayu. Ya toh? Alis dipasu, idep palsu. Wadah mie ya palsu. Wedang kopi ya palsu, malah mateni wong. Ora piye kuwi? Kaya ngono tegar kepiye? Yen aku mung mengkene ya Kakang. Aku mung watonan dharma. Tegese darmaning satriya ngrungkepi bebener lan kautaman, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Nggone tumindak ora mawas anak kadang, tembuhe tanhana dharma mangroa. Werdine ora ana dharma utawa bebener kok dislewengake nggo mbiyantu wong luput, dupeh sedulur. Terus nggokake perkara bebener. Ngono ku ora becik kedadeane. Halah, nek aku ya prek. Lho, tak mesti ngentahi to wong siji iki. Iso ngono kuwi nek lakune hukum ki jejet. Mongko isine mung wong korupsi karo sogok menyogok lan menehi
sing nyogok karo sing disogok kuwi padha butuhe. Ora piye kuwi? Mulane aku usul karo pamarentah supaya gawe bangunan penjara sing sakake-akehe. Sebabe iki bakal akeh wong dipenjara nek ora digawekake bangunan ndak sesak nggone. Ngono lho. Lah werna-werna tekan ngendi-endi to wong iki. Wis aja nggoner mbuke wong siji ndak malah gladrah ora karu-karuan. Saiki banjur karepmu piye ya iki Karikaca, Kang Mas? Wedal dinten menika ringkes sing rentek. Kula kepengin badhe ngayomi tiyang Tunggarana. Badhe kula biyantu supados Tunggarana menika saged mandiri. Bagus yen pancen mengkono. Ayo. Yayi. Tak dombani apa sediamu? Sedia kang luhur, muga-muga dadya becik, Yayi. Temenan pangrasaku. Wong pring gondani sing dombani. Ayo. Aja didapuramu mung ratu sambatan ratu tetelukan. Endi wong Traju Tresna? Ah, aku sing ngayoni yudamu parat. Menungso sisik Antarja rasa kakehan cerewet. Wani aja wedi-wedi, nek wedi diwani-wani. Celilang-celileng. Ayo. Wani. Parat. Loh. Ora mumbul. Diani. Urung deh. Kabeh mundura para prajurit. Para prajurit andan ora ngrampungi gawe bebecar wektu. Detyakala hami Sunda ayana kridaku. Tabrak dong bandengan. Yaksa Krara Pariset Sang Narendra yaksa lelaku.
Hei! Kacarita labet saking kathahing para prajurit Traju Trisna prajurit yaksa ngebyuk sami sakala Raden Antarja sigra Triwikrama ica wujuding manusa wujud dadi naga sak bangka ngeta gedene welut welut manuta tak cekel tak pecel dadi pecel welut gurih manut ya ayo waduh yo wah kaya ayo wah, toblas. Kabare kok ngegirisi nang ula wae kok ngamuk. Wah, ora pati dukomono. Semengkira ula ndak cekelak suweke cangkeme. Wah! Ah! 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 Yan. Lah. Kurang ajar. Yang rai kok gatel. What? Mutiar kowe. Aduh, yo. Wah. Loh.
ora pati nduga mono. Kabeh para prajurit buta, traju tresna padha mlayu gendring bubar barisane. Kabare kaya ning ula ngamuk. Ora ngandel aku. Ora pati nduga mono. Sapa iki? Sampeyan nggih. Anak Mas Antarja. Nggih, Paman. Kula ingkang putra pun Antarja. Enten napa, Paman? Menika kala wau para yaksa traju tresna sami bubar sar-saran barisanipun risak. Kula mireng pawartos wonten ula ngamuk enten sawer ageng. Mboten nggih, persajan mawon. Niki wau sawer saestu napa sawer-saweran. Persajan mawon. Sawer-saweran. Oh ngaten nggih. Sawere kula. Ajeng dikersake napa? Ya mboten lah. Ajeng dikersake nggih monggo, mboten. Lho si Om raimu iki. Abene Pak Cilik nyeluk Om. Duh, saiki jaman no. Iki kudu sarwa cepet jeneng wis dicekak. Omongan wae aja ngantek dawa-dawa. Ngono. Pak Cilik ya disingkat Om. Coba Lek. Apik banget ya, Pik-nget. Ya omong iku tenan kuwi. Ora caturan. Ngapa Lek? Arep nesu to jenmu? Wis yen marep nesu peh nang ula ngamuk iki mau. Bareng ngerti nek ulane Kakang Antarja, kowe turun murih. Mung karek plentus. Ayo arep apa? Kasar gelem. Ayo, alus gelem. Santet-santetan, ayo. Aku dadi cah blater apa-apa manut. Ora kudu ngono. Ayo wis. Ngajak ya tak ladeni. Ate apa? Mboten nggih. Menika tetela. Anak Prabu Gatotkaca kaliyan ingkang ngraka pun bumanggenipun Pancakara menika kala sampun dipun mirengaken dipun pidhangetaken kaliyan para pepunden. Ngaten Paman nggih. Lah dinten menika kula kapurih nimbali pun Bama supados sowan dhateng negari Ngamarta. Milawi saking menika jengandika kula aturi paridhawuh keng rayi pun Gatotkaca supados kinen sowan dhateng negari Ngamarta ugi. Oh nggih. Mulai tetela mekaten. Monggo kula dherekaken. Kaca wonten dawuh Kang Mas. Siadi antuk timbalan para pepunden dina iki sira kudu sowan marang negara Ngamarta dina iki uga. Iki bakal antuk pengadilan. Ya Kang, muga-muga pengadilane para pepunden kok jejeg. Wong becik ketitik ala ketara kuwi bakal dumadi tenan. Kakang, wis aja semelang, aja kuwatir. Anggonmu mbiyantu kan wong Tunggarana kuwi mau. Pancen kowe yen ora ngemu pamrih akeh slamete Kakang. Wis to kowe percaya karo aku. Mengkono wis anggen. Iya.
Yo yen to pancen monggo Kang Mas menawi tetulung katen. Sareng-sareng kula nyuwun pangestu. Yai Sanggeni Yai Antasena aku njaluk pandongamu. Muga-muga nggonku mbiyantu wong Tunggarana bisa lulus arah harjane ing sambe kala. Yo Kakang Gatut, ayo tak tutkel aku jantramu. Yo ayo Kakang tak tutkel aku jantramu. Kakang Bumo tiwas kebeneran iki ana ngalun-alun negara Ngamarta aku karo kowe ayo padha adu kaprawiran karben dipriksani para pepunden karben bombong penggali yo sak karepku dadi tak ladeni yo besok mari saiki mari besok mati saiki ya mati apa apamu laren laren wonten timbalan iki ngadhawuh Rama. Ora. Pamrihmu kuwi apa kok nganti mbok rewangi tantang-tantangan ngarep peperangan mungsuh karo adimu Gatotkaca? Bumo. Bumo, wonten timbalan iki ngadhawuh. Apa kowe pamer? Umo ben dianggep wong peng-pengan. Mbok yo eling. Mungsuhmu kuwi sapa? Mungsuhmu kuwi sedulur. Menang ora kondang yen kalah jejereng pirang. Ih, mangkir miyin. Kanjeng Rama Prabu saha Prabu Mandura. Perkawis anggen kula badhe pasulayan kaliyan Gatotkaca menika boten perkawis kula umuk utawi pamer kasektet nanging menika bab perkawis adeg-adeg kapribaden jati diri kula. Tetela Gatotkaca sampun wantun lanyo-lanyo badhe ngrebat jajahan Trajutrisna. Inggih menika negari Tunggarana. Menika badhe pun rebat Gatotkaca.
Mila Gatotkaca kula taker wareg adu katiyasan. Kula rilakaken negari Tunggarana dados jajanipun pringgondane waton. Gatotkaca saged ngasoraken kasekten kula. Oh, ngono. Inggih, Dewaji. Lah saiki Yayi Werkudara, wis cetha ature Bima. Kepiye nggonmu nata anakmu si Gatotkaca? Werkudara, kuwi lho tuladane. Contone wong tuwa ki yen ora tau paring piwulang karo anak, dadine ya kaya ngene iki. Wah, Gatot. Wonten timbalan iki ngadhewu. Rama Kyai. Yen upamane mengkono temenan. Yen ngono tenan lelakon iki tegese kuwi wong murka, serakah, ngangkah marang duweke liyan. Kowe kurang apa isih bocah wae wis dadi ratu. Negara mungkari nemu nglungguh kloso gemelar. Tirwa bapakmu. Aku biyen negara kuwi golek dhewe tak arewangi toh nyawa. Ora mung nampa tinggalan wong tuwa kaya dediapuranmu kuwi. Kanjeng Rama. Iye. Sewu lepat nyuwun pangapunten estunipun tumindak kula ingkang mekaten kula namung badhe njejekaken adil miwah bebener badhe ngleresaken paring sejarah. Menika segara ngayawara golek pancatan pengalembana. Kula gadah paseksen menawi Tunggarana menika wewengkon traju tresna. Wonten paseksenipun. Yen pancen ngono coba paksane sapa? Undangan mrene. Hei, Togok, maju mrene. Wonten dawuh. Para gage kuwi matura. Kowe matura sing cetha aja mbok tambahi aja mbok kurangi. Sejarahe traju tresna duwe jajan Tunggarana ki piye critane? Wah, jan Togok bengi iki dadi rol. Wah, nggih. Nyun pangapunten, kula badhe matur kang sakleresipun. Ya matur. Nggih. Estunipun ngaten. Namung klentah-klentun ngatur kula nyuwun pangapunten. Ora dosa dadak jebulan baleni. Matur sing cetha. Wah, iki ora ngati-ati laut kethok ilatku tenan. Ngaten sinuwun. Sak ngertos kula negari Traju Tresna menika rumiyin naminipun negari Surateleng. Ratunipun jejuluk Prabu Bomantara. Kala semanten Prabu Bomantara mbedhah negari Tunggarana. Nggih menika prajanipun Prabu Kahana. Prabu Kahana kawon teluk lajeng Tunggarana mlebet wewengkon Surateleng. Rikala semanten Prabu Bomantara badhe nglar jajahan malih ngraman dhateng negari Dwarawati ngasuraken Prabu Kresna nanging Prabu Kresna kagungan senopati putranipun piyambak inggih menika Raden Setijawusana. Prabu Bomantara pejah. Nah, sasampunipun ngaten Prabu Bomantara pejah dening Raden Setija. Gancaring cariyos Raden Setija sumilih keprabon wonten Surateleng. Surateleng gantos nami Traju Tresna. Menika dawuhipun Prabu Kresna menika piyantunipun inggih wonten. Traju wedine nimbang Tresna niku katresnan. Sebab Prabu Bomantara seda nyarengi putranipun lahir pun paringi tetenger Raden Sawarka. Sawarka menika ingkang gadhahi wewenang negari Surateleng inggih Traju Tresna wau. Pun ngoten niku eling kula. Leres lan lepatipun nyumanggaaken pun keparenga nyuwun pamit. Wis Yayi Werkudara. Gatotkaca kurang cetha piye critane Togok mau. Wah, Gatot yen kowe gawe wirake bapakmu kelang tak gecek dhewe aja takon dosa kowe. Ih, mangkur piye Kanjeng Rama. Kula inggih nggadahi paseksek
kula inggih gadhahi paseksen Paman Sumber Katon kowe maju mrene. Pareng matur para pepunden sedaya ingkang dipun aturaken togok saha Sinundarawati menika wau sedaya leres boten lepat karana kala rumiyin kula inggih tumut nekseni. Lah ing mriki kula badhe matur saderengipun lelampahan ingkang dipun aturaken togok menika kala wau rumiyin sampun wonten lelampahan Tunggarana menika wewengkon negari Pringgondani. Dene cariyosipun negari Tunggarana menika rumiyin badhe dipun perangi Ratu Glagah Tinunu Prabu Kalabirawa. Lajeng Prabu Kahana nyuwun tulung dhateng Pringgondani Prabu Harimba. Wusana Prabu Kalabirawa pejah dening Prabu Harimba. Glagah Tinunu mlebet wilayah Pringgondani. Rumiyin nate dipun lenggahi Raden Brajadenta. Sasampunipun mekaten lajeng Prabu Kahana nelakaken raos panarimah lajeng manunggal kaliyan negari Pringgondani. Mengko dhisik Sumber Katon wonten dawuh. Kowe iki wong ndi? Kula menika pujangganipun negari Tunggarana. Oh, kowe pujanggane. Iye, rumiyin kula patih. Kowe patihe sapa? Kula patihipun Prabu Kalapustaka menika bapakipun Prabu Kahana. Oh ngono, inggih. Ya. Lah. Mengko dhisik. Kowe bisa matur kang kaya mengkono mau. Kok dadi jajan Surateleng dadi jajan Traju Trisna ki terus kepiye? Ya to, mongko kowe matur. Yen to rikala semana Tunggarana manunggal karo Pringgondani kok iso dadi jajan Surateleng. Jajane Bomantara ki piye? Menika rumiyin mekaten. Ratu Pringgondani Prabu Harimba seda. Iki to dipun sedani kaliyan Raden Bratasena inggih Raden Werkudara. Sawetawis negari Pringgondani komplang suwung dereng wonten ratunipun rikala semanten Raden Gatotkaca dereng lair. Lawanci menika dipun ginakaken Prabu Bomantara mestari negari Tunggarana negara tak bertuan, tegesipun negari tanpa pengayoman. Saklajengipun kasambet critanipun togok kala wau. Sinun Prabu Kresna dados menika naminipun urut. Mengko dhisik. Sumber Katon, bukti kasunyatane Bomantara rak ya nelukake Tunggarana. Nyatane Prabu Kahana ya ngakoni Tunggarana ki jajan Traju Trisna rak ya ngono. Inggih, leres. Nanging menapa wonten bukti menawi Prabu Kahana teluk kaliyan Prabu Bomantara? Lah saiki ingsun genti takon. Apa ana tandha buktine yen to Prabu Kahana teluk lan Pringgondani? Wonten. Kula mbekta nawala kekancingan ingkang kula bekta menggah suraosipun ngaten. Monggo pun pidhangetaken. Badhe kula waos menika tapak asmanipun Prabu Kahana kaliyan panjenenganipun Prabu Harimba. Ya kepriye? Menika suraosipun mekaten. Aprasetya sineksen Gusti kang murbeng kawasa sarta jagat saisinipun. Kula nata Tunggarana Prabu Kahana nelakaken raos tarima kasih agenging panuwun pambiyantu saking sinuwun Prabu Harimba saged nentremaken negari Tunggarana. Kanthi menika kula aprastya manunggal sahandhap padanipun sinuwun Prabu Harimba. Kula sawat
Nadya Tunggarana nedya ngestu padha mbangun turut sadaya reh parintah negari pringgondani. Sumangga kados pundi menawi wonten bukti kasunyatan kados ngaten menika saged dipun tampi menapa boten? Buma, wonten dawuh Dewaji. Wis kabukti ana kasunyatan mangkono mau banjur karepmu piye, Dewaji? Menawi saking pamanggih kula sinaosa menika wonten serat kekancingan. Paripaksa kula boten saged nampi karana menapa? Kekancingan menika inggih namung damelaning manungsa. Rampunging perkawis menika boten wonten margi sanes kejawi netepi jiwa kasatriyan. Tinumpas kanthi pecahing dada, wutahing ludira. Piye Gatotkaca? Karepe kakangmu Buma mengkono. Inggih Kanjeng Prabu. Kula sagah. Kula wantun. Mengko dhisik Kakang Jredeng. Iki mengko ewang-ewangan apa ora? Yen ewang-ewangan pernatane piye yen ora kudu piye? Wis aku manut Siadi wae. Aku manut karo Siadi. Yen aku ora susah dadak nganggo ewang-ewangan. Ben bocah loro kuwi Gatotkaca karo Buma sing perang. Yen perlu ben perang sak mudyare salah siji. Sapa sing ngrewangi dilokke sak dosane lan sapa sing kelangan anak kudu ikhlas ora kena gelo. Wah, coplas. Aduh. Wis. Aku ora melu apa-apa mung krungu wae nekseni kok lelakon iki kok miris aku. Wah. Wong aku wong brangasan, aku wong galak. Ning bareng weruh kaya ngene iki kok ya iso ketir-ketir ngono rasaku iki. Ya wis Buma. Yen pancen adreng ing atimu mengkono, enggal tindakno. Nggih, sedika Kanjeng Rama Prabu. Nyun tambahing berkah pangestu. Iya, aja pekating kaprayitnan. Rama Kyai, kula nyun tambahing berkah pangestu. Yo ngati-ati. Yen kowe nganti gawe wirang gedene nganti kowe kalah deplok ndasmu kowe. Nata laruta saking Gudha Sangkuru kula yen tanamu tusa Sang Sri Gatotkaca padha parat wis mbok niati ngono bakal tanding karo pun Kakang besok wani saiki wani bagus ketoken Jaya Jikawijayan aja kakehan sumber buktekno ganing atiku maju para ngarsa tak ganjur pecah ndasmu aja takon dosa kowe.
Yan. Oh. Leren. Dara kula, Dara. Kula suwun kendel semene sawetawis lan kula suwun panjenengan ampun nggadahi panyakra bawa arep ngrewangi siji lan sijine babar pisan boten. Pramila jengandika kekalih kedah seleh merdika penggalihe. Ngaten nggih, Gus. Kula aturi midhangetaken atur kula. Nuwun sewu. Bomo ki anake wong pinter, anak Kresna Ratu Titis Wisnu. Gatotkaca ya anake wong pinter, anak Werkudara sing wis entuk ngelmu sangkan paraning dumadi tur wis bisa nindakake ngelmune lantaran jumeneng pendhita ten Ngarga Kilasa Peparap Begawan Bima Suci. Wong tuwa niku duwe sumpah karo anak tembunge anak polah bapa kepradah. Buktine Bomo dadi ratu ten Traju Trisna. Sapa sing goleke? Bapak sampeyan to, Prabu Kresna sing melu cawe-cawe. Gatotkaca dadi ratu ten Pringgondani sing goleke Werkudara. Cetha to niki. Niku tanggung jawab wong tuwa teng anak. Lah sakniki genti, sumpah anak nyang wong tuwa niku napa? Mikul dhuwur mendem jero, tegese anak bangun turut dawuhe wong tuwa sarta bisa munjung kaluhuran nyang wong tuwa sarta misungsung katentremaning wong tuwa. Napa wong tuwa niku mengajeng mang pameri yang sampeyan jotosan ngoten niku? Nggih. Mang pameri yang sampeyan antem-anteman ngoten niku napa pripun? Sampeyan mboten krasa to yen tumindak sampeyan niku nulari karo wong cilik. Geger antar kampung, geger geseh agama, geger bocah sekolah. Nek kampunge to apik, agamane to becik, sekolahane ya apik. Sing elek kuwi jane menungsane. Nggih napa nggih? Ayo. Niku penan penggalih, penan petung sing kanthi wening. Pun. Saniki pripun karo sampeyan? Sing ademang tutuke le jotosan sampeyan ora eling yen enten lelakon glandang carang saking pucuk ngrusak jangkaning jagat dadi kahanan jagat boten tentrem niki sing marahi sampeyan niku piyantun kalih niku mudeng boten sampeyan